Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged ngupadi gesang jujur ing ngarsa dalem Gusti, jujur marang diri pribadi lan ugi sesami. Tentu boten gampil anggenipun gesang ing jaman menika dadi wong sing jujur. Simbah-simbah tansah ngemotake wong jujur bakale ajur. Kula panjenengan kedah nggadahi pengajeng-ajeng lan keyakinan wong jujur kuwi bakale mujur. Awit kautaman kejujuran menika penting wonten ing jaman majaman. Gusti Yesus piyambak lumantar waosan Injil dinten menika sacara boten langsung ngajak para murid lan tiyang kathah supados saged mbangun gesang jujur. Apa sing ana ing ati kuwi ya padha karo apa sing diedalake, sing katon ketingal saka ing sikap, tetembungan lan maneka warni tumindak. Ampun ngantos kula panjenengan ing gesang menika tansah lelamisan katone wae A ning jebule ing jero ati menika B utawi C. Sesarengan pasaman suci Sawegung saha umat sadonya tanggal 11 Februari menika nggih dados Hari Orang Sakit Sedunia. Dinten menika ingkang kaping 3 dasa sekawan. Lan Bapa Paus Leo ingkang kaping 11 ngajak sedaya umat nglelimbang belas kasih orang Samaria, mengasihi dengan menanggung penderitaan orang lain. Menika tema Hari Orang Sakit Sedunia tahun menika. Tentu kula panjenengan nggih kaajak ing dinten menika sacara mirunggan minimal apes-apese sembayang kagem tiang-tiang ingkang nembe nandhang gerah. Lan sae malih menawi wonten gerakan-gerakan ingkang ndukung lan nyengkuyung tiang-tiang sing nembe nandhang gerah, brayatipun ingkang ngrawat lan sinten kemawon ingkang nggadahi kapredulen dumateng tiang-tiang sakit. Awit namanipun sakit gerah menika situasi ingkang boten kepenak, situasi ingkang ugi sacara ekonomi, sacara sosial, sacara martabating kamanungsan menika nggih boten sae. Mila kula panjenengan sami jejering umat dalem Gusti ingkang sehat lan tentu ugi ingkang nembe gerah monggo tansah wantun ngupadi kawilujengan dalem kanthi lung tinulung anggenipun bangun gesang ingkang sehat. Bapa Paus Leo ingkang kaping 11 ngajak supados umat Katolik sadonya wantun menanggung penderitaan orang lain kados tiyang Samaria ingkang dipun cariyosaken Injil Lukas. Yen kula gathukaken kalian waosan Injil ing dinten menika, kula panjenengan katimbalan anggenipun gesang menika ya wantun jujur ing ngarsa dalem Gusti supados sehat. Kadangkala awake dhewe langkung-langkung simbah-simbah jaman rumiyin jane kuwi lara, jane kuwi ya ragane ora kepenak ning merga kulina prihatin, kulina nandhang sangsara saengga sok-sok ora digape, ora digagas. Terus ya yen ditakoni simbah gerah mesti terus ora jujur. Aku ora apa-apa, aku sehat, aku isih kuat. Nah kadang-kadang mekaten. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika
lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem, kapenwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 7 ayat 11 ngantos dumugi 23. Nalika samono Gusti Yesus nglempakake wong-wong lan ngandika, kabeh wae rungokno lan ngertia. Ora ana barang sing mlebu sing bisa gawe regeting manungsa. Balik sing metu saka manungsa iku sing gawe regete. Sing sapa duwe kuping kanggo ngrungokake, ngrungokno. Sawise Gusti nilar wong-wong lan rawuh ing dalem, para murid padha nyuwun priksa bab pasemon iku. Gusti paring wangsulan. Apa kowe ya durung nyandak? Apa kowe ora mangerti yen sing saka ing jaba mlebu ing manungsa iku ora bisa ngregeti manungsa, marga ora mlebu ing ati, nanging ing wetenge lan banjur kabuang ing pakiwan. Sarana mangkono dingandikaake manawa kabeh pangan iku resik. Gusti nuling lajengake pangandikane, nanging sing metu saka ing manungsa iku sing ngregeti, awit saka ing jeroning manungsa, saka ing atine, sangkaning pikiran ala, laku jina, colong jupuk, raja pati, laku sedeng, milik pamrih, pokal ala, apus krama, karoyalan, kemeren, panyamah marang Allah, umuk-umukan, tindak sembrono. Piyala kabeh iku asale saka ing jero lan ngregeti manungsa. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula, katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami ingkang sepisan bilih Injil paring informasi bilih sedaya pangan menika resik, ora ana sing najis, ora ana sing haram tumraping Gusti Yesus. Sing marai haram lan najis menika boten sing mlebet wonten ing manungsa maneka warni panganan, awit tumraping Gusti panganan menika boten ngregeti, ning bakale langsung kabuang ing pakiwan, boten bakal ngregeti ati, kejaba yen menilai makanan. Wah, panganane ra enak. Wah, le nyumbang semene, ngamplopi semene, jebulane panganane kurang asin. Terus atine mangkel. Terus atine ora seneng karo sing duwe gawe. Lah menika benten, panganan boten adamel najis. Tumraping Gusti Yesus sing kedah dipun eling-eling lan diwaspadani menika atine awake dhewe. Awit saka ing ati menika tuwuh maneka warni pikiran ala, laku jina, apus krama lan macem-macem. Awit saking manah utawi saking ati ora ana wong ngerti. Sing ngerti ya awake dhewe. Kadangkala maneka warni niat ala saged kula panjenengan simpen wonten ing ati lan pikiran. Wong liya ora ngerti. Kadangkala awake dhewe nutupi maneka warni niat ala kanthi sikap-sikap sing sae, sing elok wonten ing ngajenging tiyang sanes, tetembungan sing luar biasa, soleh, sikap
tumindak sing saleh lan sapanunggalane, padahal atine awake dhewe duwe pikiran ala, apus krama lan sapanunggalane. Nah menika sing kedah kula panjenengan waspadani wonten ing gesang. Mila jujur tumraping diri pribadi, jujur ing ngarsaning Allah, jujur ing ngarsaning sesami menika dados rana anggenipun kula panjenengan bangun gesang suci, gesang sehat sacara rohani, supados menapa ampun ngantos wonten penyakit ing atine awake dhewe, penyakit sing marakake awake dhewe tumindak dosa, penyakit sing ndawahake awake dhewe ana ing piyawon. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.